Loyong-loyong ora. Ning kacung blondok sih. Kanggo Tuan Haja. Kangge ayu pengantin. Wong sing paling emang. Kangge para undangan yang kedik wong sing paling sayang. Setengah mati, kaburan duwe laki, selingkuh beli mari-mari, likuat sulara hati. Pengen disayang-sayang, lagi pengantin anyaran, bareng lawas rongan kakak selengko jemana malingane wong tua kudu bae nurutine omongane ning aku bakal wis ngilang kene kelingane jaman semana yen kanggo ibu Tuan Haja dapat Tuan Haja gaya yo pengantin mas pengantin. Libu